Muhammadur Rasulullah Sahibul Abil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sahibul Abil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'd. Wonten ngarsanipun sedaya warga masyarakat Sendang Rejo Desa utawi Kelurahan Nyatnyono, Kecamatan Ungaran Barat, Kabupaten Semarang. Teng mriki dalem nderekaken dawuhipun panjenengan dika sedaya ing sekawit inggih menika ngadani merti dusun. Nggih, Bapak Kadus, sedaya kakung miwah putri mboten waget kawula sebat setunggal mboga setunggal ingkang insyaallah dipun mulyakaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ing mriki dalem saderengipun murwakani ringgitan badhe matur sekedhik kemawon nggih Bapak nggih. Gandeng adananipun nggih menika merti dusun, nguri-uri lan ngurip-urip lan ugi mengeti dumateng sinten ingkang bubak yasa bubut senggani wonten ing laladan Sendang Rejo, khususipun agengipun dumateng ing Kelurahan Nyatnyono. Sejatosipun ningali saking salah setunggaling suraos ingkang sampun masyhur tartentu panjenengan sedaya sampun mangertos ananging dapur dalem namung badhe nderek sekedhik ngemutaken inggih menika thalabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wal muslimat. Ngoten nggih Mas Bagas. Thalabul ilmi utawi nuprih ngilmu dalam kurung agama iku faridhatun banget perdune ala kulli muslimina ing atase saben-saben wong muslim kakung wal muslimati lan wong muslim ingkang pawestri. Menika menawi menggah dipun tarik ke belakang pangendikan menika wonten hubunganipun kalian merti dusun. Napa kok saged mekaten? Keranten merti dusun niku ngurip-urip nguri-uri lan ugi ngemut-emut dumateng sinten ingkang bubak yasa bubut senggani. Lan ugi sinten to ingkang nancepaken pakuning agama wonten ing jagat raya. Inggih menika Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing pengajap mugi-mugi dalu menika adicara awit kala wau siang dipun suli dumateng kakang kula Mas Ki Aris Sriwijayanto, sarjana seni saking Boyolali, angsal ridho berkahipun saking Allah Subhanahu wa taala lan ugi syafaatipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kejawi kiambak menika sareng-sareng anggenipun ngrukti dumateng para leluhur ananging kemutan dumateng labet lelabuhanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad ingkang saestu ageng. Ngaten nggih Pak Bu nggih. Pramila sareng-sareng monggo dipun iqraraken Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.